bareng tuh mak. Iya, aku salah orang. Mak wes salah. Selara kanten, golek Tony. Ya, teman-teman bareng-bareng berbondong-bondong ning desa ngene iki teman-teman seneng. Bawane seneng kae. Bisa nonton bareng. Dua yang Mbak Nu joget. Jaranane Mbak Yu rene. Yuna piye ge? Wedi ge. Oh, jaranane mubeng. Dadi. Mak wae lho renek kayane. Wah, apa yang dua jalan? Apa ya? Wah. Jajan. Buka pintunya. Ini berarti udah ndelok jaranan tenan. Sepi. Assalamualaikum. Oh, tak kira ndelok jaranan. Nganu apa kuwi jajan oleh-oleh kok ni sarni kita ndom. Lah mama neng di? Delok, ket mau. Ket mau. Wah, paling di. Paling mama paling sayang paling di. Sayang hepo anak ya. Enggak sampai kelet. Sampai kelet. Enggak sampai. Koyo apa lebih jajan iku? Koyo Jepang ngono kuwi. Oh, rena loro antuglane loro. Jembul apa atus kono. Lah yuk, prayo. Mbok. Kurang tau mangan kok. Apa? Luna celuk Alwi lho. Assalamualaikum. Salam. Iya. Ku mau ngenen-ngenen ket mau. Ya apa kecantol. Mau pergi ngenen iki mau. Iya, lho ngati. Amin. Iki apa pergi rasani? Anu paling lek Toni mau jak balik lho Yun. Lah wong mau. Paling iya mak we paling sayang karo Toni. Ya jelas sayang wong anake aku. Ya aku kok ngene. Wong kuwi wong ngapi-api wong pirang-pirang wis. Arep melu. Kowe tuku helm. Lah terus sing demben wong apa, Gan? Dijolne. Yo. Ora to dinggo lho. Iya, tuku paket ta wi. Jengkol iki pesenan lho, Mak. Jengkol lho encer ini. Tak boleh. Bayunya si anyar. Ora tau jengkol. Iya. Keren. Kayak cah cilik tuh kok neng sing api-api. Oh, iki larang sing tuku dhisik kae. Neng ngene Rijal wingi 300 lebih. Oh, iki lho wis widak. Oh. Sing penting ani. Mana ini? Peting iki. Keren sih. Pokoke delak-delak iki. Helm lanang. Cah nonor. Pecah. Aku piye sore tak lungo anune. Ora di video iki mau. Lah iki tak video. Heeh. Oh, okay. Kirimno. Enggak pecah mbak dasare saka konone suwek anune. Iya, lah iya saka konone, ora kowe sing nyuwekne. Terane yo murahan. Tapi nek nganu Nur, sing rego larang kae jan buntel nganti tikel-tikel. Enek nganune. Pelan-pelan. Apa kae jenenge sing? Iya, enek pengaman. Heeh. Oh. Mbak, iki apa nih mbak? Rusak wih. Rapa apa? Ini lo pipinya ini. Terus gede lo, Yuna ro Alwi lo gede Alwi. Enggak, Pol. Ini bambuknya bisa enak cili kayak siapa. Ini kesa. Kesa. Kesa sak jagat kan ini. Enggak sesetel ya? Enggak. Putra pipimu ini jepang bayi. Pipinya jeplem kok ya. Ada pernah nih. Lihatnya orang gendel lo, cara no? Tadi kok tinggal ngeter ke, di bolong yang di rumah wale. Lah kok malah cetok ning dalan? Heeh, oh, tak parani lah di becak sing ngidul karo sapa karo Mbak Yuna ngono nek mbok tak parani. Lah ki mam, apa ning omah? Iki ning gone lek solo bapak. Anu sambatan. Ge cetok ning dalan melo. Bali jalan bali mulih rene mana omah? Nang aku bablas golek putu rono-rono golek nang ngerti ku balik mulih. Ki tak tinggal. Alwi, kamu mau bepergian jauh toh? Nggih, Dek. Heeh. Pakai helm, seneng. Woi, pinter. Mbak Yuna ikut nggak? Enggak. Aku nggak pak mbak mobilnya. Ah, ada pak mobil, mobilmu gitu terus pipi melon ya. Amin. Mobilmu ya, dari barat ya. Tentang kayak di maam sing bener. Mak, aku sih tahu. Dia aku sih tahu. Kau di barat, kau di mana?
Iya. Dasare pipine aku iki ra bugok. Dasare awake yo lemu. Lah turunane sapa? Ukuran 6 sampai 8. Pipimu yang jamblem ae. Heeh. Lah terus sawe tuku lho. Aku bener tuku. Ya al, lha iki wis empokno. Bersih tok kuwi. Lah gelem ngopek Alwi Gunawan lho. Ngintal nih mama. Marning kok kena kula. Marning apa iki? Marning. Pedes-pedes enake po. Si aku monggo. Aku nek sing pedes doyan. Oke. Pedes manis. Oh, pedes manis. Ku enake po. Iki golbong tukang. Yo, Kong. Marning, Kong. Iki dagangan. Yo, karo semen gitu. Ngene iki nek ning perjalanan kok enggak ngantuk ya. Ngantuk kayak ngantuk. Enggak ae. Ayo, Pak. Samsulnya. Itu tukung ngendi? Mbak Dil goyang simpang. Eh, oke namu. Enak kan? Gelem aku tak ada. Enak ya? Perutnya? Mak, marning gue enak, Mak. Lombok larang kok yuk. Gawe panganan pedes, marning pedes yuk. Makanya larang juga. Perutnya? Ya gue. Tapi kan beli minyak murah. Molnya biru. Tanggung. Bengi kadang isu suak ruwe pot makan di video bengi tak edit toh. Ini boleh kemilan beneran ngantuk kadang lo clear ngantuk kok ini lo planting mel iya lah sing jekan siapa westa kok ngedit ya kesel lo westa kok rokok lagi masih asli buangin kira-kira mbak itu pamer di korona tawa. Kok asik dite. Mas. Ya duwiran lu jalan. Masuk ora rene? Pertama. Bapak aku. Ngirim kene grup. Anu jalan kene lho. Yo mung kuwi ngene. Nang kene yo oke tahun iki yo. Tahun iki yo mulai ngene tahun iki lho. Wes stop. Wenak. Iki mbak nang wes blonjo ka. Cap dor. Kerupuk banyak yang tanya sama saya, gimana caranya? Belinya di Mbak Nung ya yang orderin. Salah. Oke, Mbak Nung. Kita sing nganu sing sapa apa ini? Aku ini sapa tok ya? Sing orang kayak nomor telepon pengiriman kita piye? Ya sing kan ngani yo. Tadi wis mulai dikirim. Tapi kan kok nganu mesti pomone wis wayah teko nomor bener. Pangkah niku bolak-balik iya. Kecilnya ringo. Oke. Situ perak aku enggak ngerti nomor telepon. Lah wong kok yo tak cek yo ora bisa. Jadi ngomong ngopi iki. Wes, heeh. Sopo ya aku nih guys? Di Facebook nama penerima. Oh iya, nama penerima. Lah tak inbox enggak dibales. Kok ditendang. Enggak ada salah. Nek ada yang balik. Dene panggah enggak ngakai anu. Nggak kayak nomor telepon, ini barangnya balik, kok kayaknya mau liat nggak salah aja ya? Iya, tapi jajah lah balik, paling ya aku nggak ada nomor telepon. Lah iya, umpamu nggak apa lho, balik mana? Tinggal aku mau nih, bokis jelas alamatnya misalnya, tapi nomor teleponnya pandang biasa nih, pandang biasa nih, telepon. Lalu malah nomor telepon itu murah. Pokoknya gini alamatnya. Para ibu-ibu pada ngelok jaranan. Mampir selek. Kemil-kemil. Heeh. Isar luhuran. Lah iya, heeh diawasi wong kok mabuk yo. Dilewangi ati masuk angin pengen ngono. Lah engko ketularan sing do dadi. Lah iya. Sapa kae cuma kae. Oh, langsung geger nyugit mangkat ya. Oh, malah. Lah kurung apa-apa. Lah to niku wis ilang aku golek iso diteng ngri kono. Ya aku ora leren ngemil iki. Enak. Pedas-pedas lagi, gurih. Bareng, Mak? Iya, aku salah orang.
wae selak selara kanten golek Tony. Engko ketak susul isin dulang Yuna. Ora kota. Yuna mame suwi anger herbene. Kiri jal nusul, arep melok bareng apa dhewe? Ayo bareng iso. Engko golek le Tony. Oh, Rizal kan unak unuk golek Tony. Lah yen ora cecep ngene yo ora rumblas. Aku enggak tahu ndelok malah nek jaranan. Ayo. Ya wes nang ayo. Ayo. Aku ki ora tau ndelok jaranan. Nek ora karena iki mau nganu Rene gek mamak goro ya ayo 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 mau males ya. Lah apa motore dikowo? Ya nang mburi ya, Bin. Oh, motore mamak ya, Cel. Dawa nang mburi, Cel. Wean ra ndelok, Kong. Ora. Ayo. Arek ngaret, Kakong. Seneng Alwi dan jaran. Musa cawet yang jaran. Awas dati. Teman-teman bareng-bareng berbondong-bondong neng desa ini kita teman-teman seneng. Hawane seneng kae. Bisa nonton bareng. Dua yang banget. Dai mewani tak sawe. Gayeng e. Lah ngopo de mlayu-mlayu ge? Lah kuwi rene jaranane. Dadi, lah dalah. Jaranane mlayu rene. Yuna piye ge? Ora wedi ge. Oh, jaranane mubeng. Dadi. Gayeng, aku ora sida ndelok nek Yuna ora gelem. Lah iya, piye iki? Delok kok tak susul. Kok anu sulama mak kok tak riri bocah-bocah. Lah ya anu jaranane dadi rene bocah-bocah balik wedi mak ayu. Oh. Mbah iki sik ndelok ora iki. Ke mbak nong kepengin ndelok anake balik. Neng di bocah. Ki opo lah. Yun. Gek piye bocah iki? Lah Alwi barang ngendelek. Lah ndelek ning ndi? Eh harus ndelok ora? Tak tinggal ora Alwi lho. Lah ngono teko ngomah gayane joget-joget. Engko ndelek ning belah kono. Wes balik enak no yuk. Balik ning omah yuk. Lah ngopo ora ndelok eh? Ya balik. Jana ngerere wae. Mama ae sing kepengin delok. Kayang ya Pak Noya. Ya wes yuk. Tapi kan carane kan enggak ndenggalan. Lah iki wis balik. Balik kayak Pak Noy iki. Jiko kancane ajak jukene jero. Heeh. Engko wedi golek-golek toni mesakne, mak wek lu ngenteni. Mak wek karo golek toni. Gak sih toh balik, balik ngomah yuk. Balik ngomah apa piye? Kayak melas mamas kayak sengteni. Tak nganu, kon gendong mamas yuk. Kon gendong mamas. Gak bakalan kok jaran aneh nguber. Njaluk mbok gendong gak Cel? Ayo anak gendong. Kayak bibi sing sewot. Ketun. Yuna kan lo semarah-marahin kita. Yuna kan itu gani. Asli ini saya pengen dulu di sana. Ya wes gendong lek gun apa Mas Rizal? Gendong lek gun apa Mas Rizal?
balik. Baiknya kepek kayak jaranan. Ayo, gendong mama. Balik. Gak keton kok, engko teko ngomong jak ngulon. Ora wedi ndek iki ngelem. Ya apa? Kowe ngomong ngono, biyen kae sampe delok biyen kae jaranane medeni ora ngono. Sampe barang arep dhewe to. Lah sono sampe kok ngopo merek ayu? Elu-elu bawang. Tony jadi pawang. Iya, lek Tony jadi pawang ya handal. Engko andane lek Tony jarane. Wes turun ora. Wes don disi yo. Iki njak balik wae. Ya, ja. Wong mesane wak-wak tek jane. Ge mawek gelik-gelik dhewe ngenteni. Ya, tuku sasi saya. Wis nek main permainan peran-peran politik. Apa nek? Oh, ning ngontran politik wae ora usah ndelok jaranan. Yo. Ning ene nggon blahan ndi? Gune satimen enek, gune lek itu enek. Be. Yo. Nek satimen sing apa kae sing mumpul-mumpul kae enek. Gune anake kae, gune si sapa jenenge? Tunggal lelek kampret. Mbah. Duh, kae. Heeh. Ora duwe. Kae nek sing nggone lek itu sing anu sing apa kae gune tren poli. Gune lek itu gune masak-masakan. Masak apa? Ya wis ning trampolin ya rasane delok jaranan. Gendelan mamasmu mesane wis. Yo. Gendongan adike. Ayo nate trampolin bareng ayo. Ndang, ayo. Tapi jarane wae. Yo liwate mburi. Liwat kene mbok disuti nah, ayo. Aku ku jarane kancaku kene jarane. Nah, cedek ta wedok di mapo. Kami gak ngomong gitu. Kerja pusing lagi nang kancamu i. Wes ditaruh kursi ni. Yuk gendong mamas, gendongan. Sendalmu mana? Iya lo iya. Iki paling Yunai gampang kehasut koncon ni. Nek dulu jaranan cedak cawe deh duper lo ngono paling. Hah? Orang. Sing penting enggak klambi abang, klambimu kan hijau sama kayak mama. Tuh. Tapi abang. Iti hitam, bukan abang. Iki. Enggak ketok motone enggak ero. Pi mama sing klambi putih kok. Lipat kono ya lipat ngon pawone sing ndomah ya isin nak. Lipat kono. Heeh, ayo. Eh, numpak arek Gun. Kan karo wong lanang enggak bakal duper. Ayo, enggak kepan. Ngarep wi, mburi wi kowe wi. Nang. Mubeng kono lho Yun. Ya ya ya. Rayu nanti kelenger. Nek aku asline enggak patek seneng ke biye no. Sake wae kek kancane do runtung-runtung kok. Kowe nek jaranan ngendi ndelok ya Lur, aku ora tau blas. Kae kena awi wis seneng iki to ya. Lah kok ora mene sing ndelok wong ndi-ndi. Kek nganti ngeteguk mamak endah ning ndi iki? Linggue. Mamak suwen kae aku mamak ya. Suwen ning jaranan. Nah, aku ora patek asline. Albatnya ketemang gitu ya Mbak Purge. Hei. Wes tek. Bubar. Selo. Selo. Danin robos. Dino rawat di lo alam gitu nih. Sambil ngomong.
ora betahan aku nek ndelok-ndelok. Ngopo ya aku anggere ndelok wong akeh kok mumet. Ambo. Kayak kuwi dondati dhewe wi, cilik-cilik wi. Heeh, gendang. Berayut. Pas metu, Mbak. Kene pas iki. Metu malah balik iki. Mau ngenteni metune ra metu-metu. Lah ya basan metu balik. Wong ora umum. Oh, kemo metu terus balik. Aku tapi roh metune tok. Lah, kurang ngalem metu ra ini. Yo bagus-bagus wong tacaki. Nah, wong nek ngurine bokong ngacek-ngacek. Lah kemo mangan sate. Susu tapi. Yo ora bontene satemu. Toni mau berarti sate semene gur nyumpel ning nggon teleh sebelah. Langsung kuwoko sama nang bade. Lah, ya kayak permangan sate lho. Yalah, Gusti antep kok rasa ngetut. Wei, apa meneh? Mangan sate, mangan sate. Ya apa-apa, penting sehat. Pak. Pak. Sen, Pak. Bapak dileni ngono.